Mula terus diganti aku nyelametke. Ning yen babakan agamane tak pasrahke wakilku yang notabene seorang kolonel iki Kodam Diponegoro. Lho lan jenengan pakaryane nopo? Jenengan jur nopo? Memanajemen masjid. Oh, jan bagian kota amal. Apa yen wis manajemen kuwi kudu duit? Urung karuan. Nggih. Aja ngeyel karo pensiunan Oh, nggih. Nggih, Pakde, mosok arep maneni karo Pakde, nggih. Pensiunan kok di Kula kintene bagian manajemen ki organisasine aku sing membenahi. Nggih. Kota amale ana dhewe. Ngoten. Heeh. Lah iki ya alhamdulillah dipercaya ning ya paling tidak kudu diniati kuwi mau ibadah. Lah iki Sendang Rejo. Nggih. Kuwi ternyata seni iki seni budaya wayang kulit pendak tahun digelar neng kene. Leres. Sen, nggih ta? Dangunipun setahun sepisan pendak sedekah dusun. Nggih. Regeng gayeng dalu niki mergi dalangipun ki bursa apa mau? Bursa transfer. Burhan Sukarto. Burhan. Nggih. Ki Burhan Sukerto. Mboten. Panitia mau Sukerto lho. Panitia mau Sukerto. Nek Sukerto ndara reget, Pak De. Sukerto ki wabah e. Lah nggih. Nggih bursa. Burhan. Regeng gayeng mergi dalangipun Ki Burhan. Bintang tamune Pak De Gareng. Ya iki sing jo lali bintang tamune Gareng. Semarang. Genah ki. Gareng Semarang. Lah napa enten garenge kathah? Alah kowe arep nyate gareng lho sak iso. Oh, aku ceritane ya berbagi rezeki lewat profesi. Jadi iki ora tak wengku dhewe toh ini juga bukan saya asli. Akhirnya muncul gareng-gareng di semua tempat, semua kabupaten kota. Tak manggake bahkan tak ajari mboko sithik. Nggih, leres nek niku Pak De. Nah. Latah rencang-rencang pergarengan kan wonten komunitasé ngene. Aja rencang-rencang iki wis tak gaweke komunitas. Nggih. PGRI. Persatuan Gareng Republik Indonesia. Ngaten. Ning ana sing usul diganti Pak apa P3. Kados partai no. Ora. Paguyuban Pupur Putih. Berarti mergo anggotane iki ora mung gareng tok, ana sing dadan Petro, ana sing dadan Bagong. Nggih. Mula Paguyuban Pupur Putih. Ning aku wis wanti-wanti wis meling karo rencang-rencang. Kabeh yen ngundang aku ya bapak kabeh. Le profesi kudu ditekuni. Yen profesimu mbok tekuni sama dengane mengko nguripi. Ning dengan janji manajemen sing tertib. Lho, iki kan melu aku. Wis to, kepenak kowe rasa dalang gareng kok piye? Papakmu wis gareng lho iki. Nggih ra luwes kok. Wong kula joget ora iso. Alah pe omahmu Temanggung kalah wedi karo widi kowe. Nggih mboten, pancen kula niku mboten gadah mental menawi kedah jumeneng kados jenengan dikon. Kae widi kae ya anak lanang. Oh kabeh iki wis pokoke ora ana persaingan, apalagi persaingan Pak Gareng Widodo saking Boyolali. Menika nggih ngaku putra siswane jenengan. Nggih, ning alhamdulillah dalu meniki dipun timbali bapa-bapa ing dusun Sendang Rejo ingkang pun timbali kula piyambak mbok menawi kok niki lho Mas. Seniman niki yen pun diparani niku pun gogrok separo. Napane niku anggarane napa napane Pak? Nggih niku. Bareng omahku teko gembruduk mboten bar iki aku wis bubar iki aku wis. Wis areng ngarani yo bingung. Nggih. Asline mboten semonten lho Pak kula. Nggih. Asline mboten semonten Pak. Nggih. Asline nggih tikele pinten ngoten nggih mangke dianu. Pun mboten napa-napa. Ning ngenten Pak Diturune kathah sing sami ngendikaken seni niku nek dituku larang nek dijaluk wehke. Pramila jenengan dalu meniki kan kuyen pas rame job.